sing apa iki? Saiki wis merasa. Rasa. Wah, aku bloke gumun kok. Oh iya karo boleh kan iso. Iya. Iki cara wedok tenang kok korban bayar jalan. Biaya Kok tadi gede iki meteng wae. meteng Mas. Regane piro regane? Oh, mboten salah larang. Iya. Dan iki sing ngunggah jenengan Iya. paringi rego paling murah. Ya, sira. Mereka niki kula tawake 500.000. 500.000. Upama tak nyang itu. Nggih angsal. Tak nyang 700 lho nggih. Ampun, iki wong sugih Bleto iki. Kok bento yo? Kuwi sama bento. Ditawar 500 ya nyang 700. Wong ini iki ketara ora tau sugih didadekno sugih. Menyang 700 iki aku idep-idep karo menehi kowe ya ta. Kowe iki tak wenehi hadiah bonus 200. Mergo aku iki bar ngopi teko Turki iki susu iki. Oh, iki opo paling ngene kuwon ngene kuwi. Mak duwe palsu. Kowe iso ora Duwe iki kotape iki kotape iki duit tenanan. Apa iki duwe mainan? Iki duwe iki. Kene Duwe urusan itu urusan duit kok malah kowe dadak kita kok aku paling gak kuwatir duit iku. Boneka kok ngene ojo. Iki dalem jenenge boneka Ainun Pulus iku lho ya. Ainun niku moto Kono duit dadine motor biyen. si loro, telu, papat, lima, enam, pitu lho. Tak bonus 200. Wis 500 sik. Omah sami sing duwe duwe kowe tok. Aku ngene iki yo juragan yo duwe duwe. Wah. Kowe wis saja. Sing dadi apa-apa iki tok. Ini iki yo duwe ora mogol kok. Sajane. Piro mah? Kene duit Tong undang atus. Mung 700. 200. Wah, ya wani larang. 600. Wong iki sapi. 1 juta. Juta antum iki mawon. Saya adikku iya kepengin musoya aku. Wah, itu Pak. Ngono. Kowe duwe. Kowe ngecak lelangan kaya ning PPI. Yang Ora ngono. apa-apa lah ngono. Wis sejuta bayarno to. Iya. Tuh. Iki. Sak ini. Ini Barangnya. Gula kalau lungonan. Aku 150 1 juta. Aku ya curiga. Salim Aku kok curiga karo kowe. kene Kowe senenganmu ngono iki jadi ngopo kowe? kebesin aku. Juta 200. Kami iki pun iki mawon. 1.300.000. Undangnya kok gak lho. Di. Oh. Pak. 500. Rong juta. Kan iki 2 juta. kan iki ayu larang. 3.500.000. Kan iki 4 juta barang lho. Ayo sajane 5 juta. kan iki Ya 5 juta. Kabeh sisa. Ojo wae. ampun ngeten ampun ki. Pun. Patron kok ngatur iku dike wong loro lho. Aku bendigo. Oh, mergo sing tuku wong loro. Boneka iki yo kudune ya dadi kaya wong loro. Masuk akal.